ketopraki ora braok kaya ngono kuwi. Ngantil tenan ya. Bengok ora. Melu gemes ya aku. Ngantil tenan ya. Ora apa-apa. Kuwi urung sepira kuwi. Hah? Wis jek pengen tak antil meneh apa piye? Kuwi lagi cilik urung sepira. Leh kok ngantil lagi ngene, urung nek ngene. Woh. Sing gandrung gento sing nafsu aku. Iki ngopol. Berarti kuwi ketoprake dadi nek kaya ngono kuwi. Nek ngono kuwi tata aku ki ra sudi senengane kowe kok. Ayo Tatin gak jumeneng, cekak-cekak ndak waktune ngoyak. Ayo, apa? Sik kakung. Ya, iki pamundutan saka Pak Kunta lho. Heeh. Ki ana dite iki aja kuwatir. Sios. Ora mendut. Aja. Lain apa? Ra iso aku critane ora mendut. Sithik-sithik. Ketoprak kok sithik-sithik. Lah nggih. Iku dadi sapa? Sapa? Wiraguna nek ora mendut. Iso ora kowe? Ra iso cah goblok kowe. Ha to ngarani wong sak penake dhewe to. Ora ngerti ijazah apa kang ngono cah goblok. Nek ora mendut pingu dadak udut barang. Nggak rasa udut. Sok wae udut. Ha iya. Ya. Anu wae sak karmu, junggrang ya kena. Karo apa jenenge kae? Udu apa? Gentro ya kena, suminten ya ora apa-apa. Watone ngaturke pamundutan ki penting, Gong. Ha iya. Ya. Subrata karo Gentro apik Gentro. Heeh, Subrata kurang bagus. Ha iya. Subrata kok raine ireng mengkilap kaya ngono. Ki ayo ngadeg malah ngapa lho? Heeh, ora gek cekak-ceket ora. Temi iki. Bingung. Ayo, turuk, tulunton, lelem taung. Kowe mlaku ijen iki saka ngendi? Aku saka pasar. Lah kowe ngopo kok tekan kene? Ayo ngedang kowe kuwi. Lah opo ngedang aku? Sejatine ngene ya, Yu. Piye? Ngapa piye ngomong Wis pirang-pirang dina iki aku ngrasake ning atiku ki ra jenak, ra kepenak. Mergane. Ya aku ki mikir sesuatu sing ra iso Sesuatu. tak jelaske. Ora apa-apa ketoprak modern. Kok ora iso dijelaske mergane piye to? Arep omong ning wedi. Ning nek ra tak omongke kok ganjel ning rasaku yo. Mbok omong lho, emang ngomong kok dadak ganjel barang ki ngopo? Nek aku bloko karo kowe aja kaget ya Yu. Aja nesu karo aku. Lah kuwi tentang aku apa piye? Tentang kowe yo. Heeh, marga aku apa piye? Lah iya. Lah apa? Tentang godhog. Ngene. Piye to? Aku wis mubeng minger, mider-mider golek wong wadon sing kira-kira cocok karo rasaku kok tok ning desa iki ora ana. Lah kok iso? Klorok. Sabar, engko keprake kesampar. Oh ya aneh sing anu keprak. Kowe ngopo cerewet pemain kok? Sing cekel keprak iki mbok sing anteng ngono lho. Sak karepe. Amul pendek. Amul pendek. Ngene ya Yu. Piye? Aku ki Ngopo tah? nyerak kene. Kok urung sida kok wis nandang arek nyekel iki ngopo? Aku seneng kowe. Hah? Maksudnya seneng aku piye? Ya aku tresno karo kowe. Kowe ora delokke apa piye? Ya tak delokke nek aku ora delok sing ora aku iso tresno karo kowe. Aku apamu? Ya kowe mbayuku. Lah kene kok arep seneng karo Mbak Yune iki ya ora ilokno. Ya ilok wae. Ilok kanggomu. Nek menurut
Menurut apa? Silsilah kekeluargaan Ah? kuwi ora entuk. Sing kandha sapa? Aku. Dobrahe rapate apik iki. Ki omong wae to rasa ngrungokke liyane. Ki penontone resep banget ya. Rugi ya adile tuku karcis ketoprak. Aku ora iso ya to. Aku ora seneng karo kowe. Ya upama kowe ya cemploke ra seneng ning ya mbok sedela-sedela raketan sak nyukan iki ngladeni aku yo. Nggo tamba gelo. Nek kowe kepengin ngombe tak gaweke, kowe kepengin madang tak jupukke. Ning nek dinggo rasa tresna aku ora iso. Engko dagelane lek metu ya wae. Aku ora iso to. Engko bar iki adegan taman. Kowe rasa gagas omongane penonton to. Adegan taman terus engko metu dagelane. Mbak Yu, Arep ngopo lho kowe? camplok aku tresno. Ora saya ndak Lho wae yo. Tresno tenan karo kowe. Aku ning ora tresno karo kowe to. Mbok ora ngawur ngono kuwi lho. Kapan nggonku sorap teni. Nopo ora ngono kuwi to. Sedelo wae yo. Demok neh yo. Pisan kas yo. Nah, arep dikapal. Delok ketoprak rasa krewe to meneng wae. Wis mulai gandrung. Hamulat sira Mas. Matamu. Ror Langsung sikap bae to. Nek delok toprake ora braok kaya ngono kuwi. ngantil tenan ya. Bengok ora. Malu gemes ya aku. Ngantil tenan ya. Ora apa-apa. Kowe urung sepira kuwi? Hah? Kowe jek pengen tak antel meneh apa piye? Kuwi lagi cilik urung sepira. Leh kok ngantel lagi ngene, urung nek ngene. Woh. Ngono. Ngapa? Kene menggeh-menggeh ngono kok arep dadi bojoku. Aku pijetano yo. Rasudi, ora usah nyedak. Ora usah. Rupane jijiki ngono kok nyedak-nyedak. Aku sok daftarke dadi gendeng ya. Iya. Kowe duwe penyakit lho. Gatelan ngono? Tukokno salep nggo salepono ya yu. Rasudi. Aduh. Kenapa ya? Kenapa kok aduh? Nembang, Pak. Nembang. Kowe sesuk nek ndelokne rasa melu gom. Rasa melu niku wis ro. Awet banget kowe iki. Aduh. Nimas, aduh. Miyem. Ya timbang ono katresnaku. Apa sih
apa iku? Sing gandrung gento sing nafsu aku. Iki ngopol. Berarti kuwi ketoprake dadi nek kaya ngono kuwi. Nek ngono kuwi tata aku ki ra sudi senengane kowe kok. Dadi Sedelo wae yo. Yo. Ngapa antuk ngono bareng? Rupamu mbok ngilo lho to. Ya aku ngrasa nek aku ki wong elek. Lah kene kok arep seneng karo aku. Nek apa suta butuhe rasa apa rupaku yo. Aku ora butuh kabeh, kok kowe ora butuh.